Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa pinanggih malih kalih kula Aska Amalina saking SMK Muhammadiyah Rongkop kelasipun 12 TKJ setunggal. Pawarta sakmenika yaiku babagan banjir wonten ing Kecamatan Girisubo. Sumangga badhe mirsani pawartos menika. Panewu Anom Girisubo Arif Yahya ngendika, menawa udan deres nyerang tlatah Kepanewan Girisubo kawit Setu 13 Januari 2021 wanci tabuh sedasa dalu ngantos Minggu 13 Januari 2021 nyebabake bina ing Kecamatan Ngindur. Kajaba iku bangunan SMP setunggal Girisubo uga kecemplung toya luwih saka 1 meter. Banyu ing ngandhap setunggal motor. Kajaba iku bangunan SMP setunggal Girisubo uga kecemplung toya luwih saka 1 meter. Banyu ing ngandhap 1 meter sampun mlebet kelas lan nyilahake barang ing kelas. Luwih saka sedasa ruangan ing sekolah kasebut kecemplung kanthi ngandhap 13 cm ngantos 1,1 meter. Kajaba iku bena uga nyebabke pager sekolahan 2,0 gangsal meter ambruk. Miturut Kepala Sekolah SMP Negeri Setunggal Girisubo, Prawoto matur, bena wonten sekolahan kadados amargi papan ingkang wonten ing tlatah ingkang langkung andhap. Wiwit 2017 kepengker wonten kalih bena ageng ingkang kadadosan wonten ing sekolahan. Nanging mekaten Prawoto ngakeni bena ingkang kadadosan minggu kalih wingi inggih punika ingkang paling ageng amargi dumugi merendam 12 ruangan wonten ing sekolahan. Wondene keinggilan toya bervariasi saking 13 cm ngantos 1,1 meter. Mekaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio Jungle. Audio Jungle.